Piye iki saweran langsung apa lagu-lagu sih? Satu lagi. This is Matador Military Special Collaboration from RN Project and Samesim Project.
piye iki saweran langsung apa lagu-lagu se? Satu lagi, ladies. Oke. Okay. Selamat bekerja Matador Letri. Suko Tim Rai Rizka Jum Talian Devi Devita Serpong Adit Putra Rojek Talian ESP Music Present.
Oke, iki apa sih saloni kok jeleger iki jenenge apa, Mas? Mas, saloni apa iki? Iki amele dhewe iki. Surya Audio luar biasa jeleger polo. Oke, tiba saat nih iki dinggo saweran. Engko lek ana sing nyuwun lagu monggo bocil-bocil mlebu ora ora apa-apa ning